Ya, Mbak Kesa karo Mbak Yovina ya. Seperti tak? Coba kayak apa? Ya. Selamat malam, Dik. Sinten paring asma, Dik? Sri sinten? Sri Wahyuni. Yalah, tak kira Sri Wikotil. Mbak Sri Wahyuni nggih. Nggih. Dalem saking pundi? Saking Nganjuk Jawi Timur. Nggih, nderek pitepangan perkenalkan. Nggih. Kula Michael Owen. Oh, kok kayak sekaton. Gitu. Kula seneng sing ngeten iki, Mas. Malam ya. Apik iki. Oh. Iki sinden awet urip iki. Kok iso awet urip? Ambekane irit perkara pesek. Nek pesek malah panjang umur ya, Mas. Panjang umur Nangis. pesek ketemu pesek, somben duwe anak pitok rene irunge. Mas Kampret disapa, Mas? Nama-nama, Mbak. Sing teko to? Nama-nama, Mbak. Lah, lho iki kok sinden luar ya? Wis luar. Di semen iki kak LMD to. Apa LMD? Londo munggah sih. Oh, iki sinden Kekinian. Kemajuan ya. Iya. Selamat malam, Mbak. Iya, selamat malam loh. Ini kan gue sing bojo sing iki lho, Pak. Iki sampe ro bojomu tak papeni ya. Ojo koyo Mas. Delok to Dik kae sing lanang. Modele kaya cacing kremi. Raya, oke-oke terus. Sing rikul ketok ayu. Ayu. Sing lanang delok to raine kaya asu. Kanggo sak tengelmu. Nanti rene Dik kok Iya, ketulan. iya. Rene Dek. Oh, Gak apa-apa Mas, nadyan raimu ki ora bejati. Bojone ngakoni lho, bojone ngakoni lho. Ora pasangan lagi raek-raek nopi piye? ora apa-apa nek dhewe nek romantis ya ngene iki ya Mas ya. Bojoku ki gak tau ngelokno sang dhuwure tenggak ngono ki gak tau, Dik. Sirahmu ndasmu gak tau, mesti sang isore tenggak. Sang isore tenggak piye ususmu? Turun mosok ki ora menang, Adik siapa tuh Sri ya? Dalem Mas Dek. kenalan kono. Oh, kono kenalan. Mbak, nama saya Kampret. Kam menika cutik, pret niku untut. Kampret menika cutik entut. Iki nek jenengmu sing apik to? Kampret. Apa kampret? Kamandalu. Pret iki untut. Berarti kampret untut kamandalu. Kampret, Mbak, lho. Kami yo kampleng pret untut. Kula Yovika. Yovika. Alamatipun Kula saking Ngawi. ngawine pundi? Jadi kedah disebutke lengkap. Lengkap. Kula niku isin janjanipun nek Isin lengkap. Isin Lah butuh. kok ngawine niku asline pundi gitu. Kula asli saking Bambu. Bambu. Oh sing anak bubek. Sakit banget. Apa ta, Pret? Iki lho tak jelasno sik. Ora nek aku menyek Sri. Nek Sri ora Oh ya Mas. ora dilarang ngono-ngono. Oh, adine kodoran ngene ya Mas. Enak, Bu. Ya penak iki deh, nek joget iki tipis nek joget kaya gedhe. Nek kelebihane bojone Mas Dotok napa, Mas? Mas kelebihane ngomong joget, ngomong malam pertama iki piye, Mas? Lho iki nek kadung joget kaya helikopter. Berarti iki kapan yang aku piye Mas malam pertama? Malam pertama awakmu wis kaya debok. Ngemprak kok. Oh, kampret kok. Mas Kampret, Mas Dotok. Dalem. Minangkani pamundutan guyon kali mlampah. Nggih. Permintaan saking RT 13 RW 2 nyuwun podang kuning. Podang kuning ugi niki wau nggih wonten pamundutan. Apakah itu
saking Tamtomo Grup. Beri yang namanya Grup Tamtomo. Grup apa Mas? Iku Suramono hampir sama dengan Limas. Cuma ini Tamtomo ini anggotanya ada 12, bertugas sebagai penjaga rumah. Penjaga rumah Pak Lurah. Pak Lurah. Iya. Terus jogo kedok-kedokan. Dan saya kasih bengkok. Piro? Piro bengkoknya? Ya rong meter. Apa terbundul? Di bapaknya sih anu, suaranya bojone Mas Dodo kali Mas Kampret. Yang apik bojoku. Biasanya bojone Mas Mas Dodo piye? Ini sih. Iya mas. Aja di sini bojomu lho. Rumahnya ya mas. Iya, Cek. Lah. Oh, Latihan wujud temong beksi. Walaupun wujudku hanya burung. Mas, gur manuk toh? Iya. Ramen seneng manuk toh? Seneng. Manukku seneng. Maksudnya aku nang mandi manuk perkutut di seneng suarane pora. Ya. Trut-trut di sama sarane. Bisa Pak? Hah? Trut-trut gitu toh. Kok tak mobil sepeda hotel? Jangan bisa nggak manuk lah. Dek, Iya mas. gak pengen gurung. weh. Sing mau dites suaranya saya lagi ditawani. Ayo, bojone Mas Kampret. Ayo. Saya lanang kohong. Kohong ya, Mbak. Jak. Sing murah ya kowe. Aku iya apa? Oke mau kok dicekel terus mas. Aku satu harus. Aku nggak cekel toh mas. Anak cekel bacok sing lanang puput to. Sing lanang kuwi Sing omane lanang. sik jomblo. Jomblo kowe. Sampeyan iya. Jomblo. Nggih. Mas Akbar. Jomblo. Maksudnya pripun? Apa? Maksudnya gak paham ya, ya? Gak paham ya? Tapi jomblo. Heeh. Mas Akbar jomblo. Loh, Apa ki maksudnya? sampean wong loro iso jalan bareng lho maksudnya. Loh, jalan bareng pas pentas ya pikir lho. Iya, no. Maksudnya sak panggung. Iya, betul. Dudu kuwi. Lah apa? Ayo aku karo ki lho. Pas ya. Bisa sampean. Jak, aku ya jomblo. Jomblo pakane jalan ngono wis. Ayo ya. Ben, lu kayak ngomong lu gandeng Iya, gitu. Mas aku gandringen toh, Mas. Gandrung. Gandrung sih gandrung kok Sajok tak ragati to, Pak. Ora ganti apa? Lho piye mripate tak sembung ki tak tukono sotek. Len. Apa manuk kayak lipat. Wong lu sampean cedak nih. Sangkepe kampret sama dia. Iki aja dilepas. Wis aku nganget tuh. Halo, bujung Farida delok. Coba, bojone nama jenenge Farida. Masa dokter bojone jenenge apik men Farida. Oh, nek apa bojone sapa jenenge? Siti. Siti jadi mutmainah. Mutmainah apa? Kowe ngomong barang sing ra genah. Mas. Ayo, Sri. Ayo suaramu ning bojomu Sri. Iki tanganku cukup wis aku nganget. Angga jadi buang bisa. Wis ketemu mana ya? Halo, manis Hop. Sing iki ketok romantis di bangku, kek jenenge sing lanang sing ndi ya? Ya. Sampai apa gawa anu to? Tepakan 300 to. Iki toh? Nggih. Iki anti ngoni-ngonanku. Jenenge sapa niki? Iki jenenge Ucup. Elemen Si ya. Ucup. Aku bangku ya, Mas. Aku karena di bangku ya, Mas. Nanti caranya ayo.
Pangkunan padahal mas. Aku ora iso mangku. Kenapa? Aku dunen. Ini delok-delok. Disebrake piye? Maksudnya kaya ngapa udune? Anak loro meneng-meneng. Kene tak ngene pisan. Kok gejok. Mbak aja ngono sano kampret udun aja digejok. Kenapa? Cek tak wis. Ayo, ayo. Sini sayang. Kuat ora? Kuat. Aku baru ngombe kuat ngombe penisilin. Buat kopi ini silin lho, pil kita. Ayo, arep ayo. Kayak mlebu surga. Kampret iki Enggak, kosong. aku mas aku lho kene ngomong nek genjel lho mas. Lah ya, Kowe ngomong apa kowe? HP kuwi. Mboten paralon. apa kok pralon? Lah yo tak sembung paralon. Obat indek. Ini lho kaya Desri. Dalam mas. Ayo mas pas nih mas. Gampang. Saya yo Desri. Ayo berdiri dulu. Ayo mas. Ayo benar. Lah kok obrol wi? Anu terus nanti kok mau enak. Ayo mas berdiri mas. Berdiri ya, Di. Mas. Ayo, yo. Terus nih ya. Napa maksudnya? Ora ketek iki. Kalian tunggali. Lamane cek gitu nih, Mbak. Iya mbak, tangguni jamu. Sik, Pak. Oh, ditentilen kok langsung. Aku harus buat batang mas. Ayo, ayo sini. Langsung dicul. Oh ngono. Tidak oleh lepas ya mas. Oleh. Ya. Kadung anak ya. Ini teman. Golek isi podang jenar. Dalem mas. Ora ana wong wadon ya ning alam bumi iki sing tak tresnani kejaba sliramu. Lah iki ketek kabeh itu. Ora nek wong wadon yo. Iki sing waktu apa ya? Heeh, Ini ibaratnya ya mas. Wong seneng ki apa ae mau kanggo sing wedok trok. Hiperbola. Hiperbola. Nek kalau hiper apa? Ayo. Ayo Vika. Ketemu sampean Dik. Yo. Kamu ayo. Dalam Mas Dodo. Iki pomo sido tenan wong loro ki rabi no. Heeh. Langsung aku turu pertama. Nyapa? Tak bom omahe sampean. Aku wis ra di omah. Amin. Amin. Aku ngontrak kok. Aku ngontrak. Iya, sampeyan nek dadi garwa, aku dadi bojoku, tak gekno omah tingkat 7. Oh iya tenang mas. Iya ning ora ana pondasi. Ya. Madoro. Ayo, terakhir tarik sing karo yo Vika bareng. 1, 2, 3, coba ya. Nyande bisa Coba manut karena kaya ngarepe ya. Buka coba, monggo enggak salah, harus buka buka ya monggo. Yuk, manut. Ya, heeh. Langsung mawon? Heeh. bisa awan
Mas Kampret, Mas. Anu pun pegatan. Kemudian Mas Kampret kalian Mas Dodo. Ini nami dapur. Selain tamu undangan yang rawuh, Pak Camat ugi kepareng rawuh. Nggih. Jadi kita interesane kali jenengan. Ya ngono. Tresno ora tau dijak. Oke,
niki sampun Ojo nangis. pacaman nggih. Sama nggih? Sampun. Alhamdulillah. Biasa yo yo. Biasa. Wis deh, please. Aku yo iki aku melok Mas Kambrati, aku tapi ngene iki njaluk sepuro tenan nek anek salahku ambak salah sebut ngene. salah sebut. Ngene iki aku njaluk ngapura tenan karo Mas Dodo. Berarti rugi. Mergo apa? Mergo napa, Pak? Mergo iki sing nyekel kunci kuwi Mas Dodo. Iki termasuk dek iki pola kubur. Ora kubur gasmu. Dadi kuburi. Ora ngono, aku ki ngerti piye to sluk bluke Mas Akbar iki. Yo wis yo aja nangis yo. Aku Lagi ning nguri Ya kayaknya apa? templung nggawan. Sebenarnya Pak apa? Camat jatuh minyak nggih. Makan Iya. ya. Nuwun sewu katur dumateng. Terima Pak kasih. Sangat. Pak Oh sama. sampun kondur. Wes sampe betul-betul napa-napa. Berarti niki mawon di tak karo gantos lagu mawon nggih, Pak. Nggih, ora apa-apa. Makane pamundutan, Mas. Iya, masih banyak kanca-kanca sinten ya masih banyak. Sinten? Saking grup Tantomo. Oh, gitu. Sakit saben iki saestu. Nggih. Saking Gunung Jengleng. Oh, siap. Apa nggih? Oke. Langsung dipilahkan mawon nggih. Ya wis yo. Ya mulai to, Nggih. Sepurane. Wah, ngene mesti terus raine nglumpuk kok tidur dawet. Rayo